Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa kepanggihan malih kula malih di favorit Kristen Ronaldo. Ing pawarta basa Jawa ingkang badhe kula ngaturaken pawarta babagan dhuwure angka korupsi ing Indonesia. Sumangga sami mirsani pawarta punika. Angka korupsi sing dhuwur wis dadi masalah sing serius ing Indonesia, ngancem kemajuan lan kesejahteraan negara. Senajan pemerintah wis nerapake langkah-langkah kanggo memberantas korupsi, masalah iki tetep ana. Rusak sawetara sektor saka pemerintahan nganti sektor swasta. Berikut merupakan tanggapan dari Presiden Republik Indonesia, yakni Bapak Joko Widodo. Ya, ini akan sudah kita rapatkan 2 kali, akan menjadi koreksi dari pemerintah untuk memperbaikinya. Bahwa itu akan mempengaruhi investasi di Indonesia, saya kira tidak, karena investor itu yang dihitung kan untungnya gede atau enggak gede, IRR-nya berapa, biasanya seperti itu. Tapi bahwa itu sedikit mempengaruhi. Data-nya sing diketokake nuduhake yen korupsi isih terus ngejelelo ing sawetara lapisan masyarakat lan sektor. Masalah iki mung menghambat pembangunan, nanging uga ngrugikake kesejahteraan masyarakat. Dana publik sing mesti digunakake kanggo proyek-proyek pembangunan utawa layanan publik asring disalahake kanggo kepentingan pribadi. Penyebab korupsi sing dhuwur ing Indonesia kompleks lan mencakup berbagai faktor, mulai saka rendahnya kesadaran anti korupsi ing masyarakat. Lembaga-lembaga anti korupsi maneh berjuang kanggo menehi masalah iki, nanging perjalananipun akeh halangan. Korupsi wis mlebu sawetara sektor ekonomi, kalebu pendidikan, kesehatan, infrastruktur, lan liyane. Iki ora mung masalah pemerintah, nanging oke sektor swasta. Ing ngendi praktek-praktek korupsi asring kedadian. Perusahaan lan bisnis asring melu ing praktek korupsi sing ngrugikake ekonomi negara. Senajan tantangan kang dadi gede, pemerintah Indonesia wis njelo komitmen kanggo ngatasi masalah korupsi. DWKP wis membentuk lembaga anti korupsi yang kuat lan ningkatke kesadaran masyarakat tentang risiko korupsi. Nanging sawetara pekerjaan iki sedurung rampung. Salah siji aspek penting ing perang lawan korupsi yaiku transparansi lan informasi sing gampang diakses dening masyarakat, supados iso nulungi lan ngurangi peluang kanggo oknum-oknum sing arep nglakokake tindakan korupsi. Pemerintah lan lembaga-lembaga sing nyambung perlu kerjasama kanggo nyegerake transparansi lan akuntabilitas. Diperlukake tindakan hukum sing tegas kanggo para pelaku korupsi. Sanksi sing keras bisa jadi penghalang kanggo sawetara sing arep terlibat tindakan korupsi. Nanging sistem peradilan perlu ditingkatake kanggo njaluk proses hukum sing lancar. Korupsi uga pengaruhi investasi lan pertumbuhan ekonomi. Investor asing asring ragu kanggo nginvestasikake modelipun ing negara sing korupsine dhuwur. Maka saka iku, memberantas korupsi uga penting kanggo pertumbuhan ekonomi sing lestari. Saliyane dampak ekonomi, korupsi uga duwe dampak sosial sing serius. Iki nyiptakake ketidaksetaraan ing akses kanggo layanan publik, kaya pendidikan lan perawatan kesehatan. Masyarakat miskin sing paling terdampak. Upaya kanggo ngatasi korupsi butuh kolaborasi antara pemerintah, lembaga anti korupsi, lan masyarakat. Masyarakat perlu melu aktif ing nggarap korupsi lan dukung upaya pemerintah. Kesadaran arep resiko korupsi perlu ditingkatake, lan budaya anti korupsi kudu ditanamake ing masyarakat. Korupsi ora mung masalah negara Indonesia, nanging uga dadi perhatian dunia internasional. Indonesia perlu njaga citra negara ing mata komunitas internasional, lan nuduhake komitmen sing kuat kanggo mberantas korupsi. Dhuwure angka korupsi ing Indonesia wis dadi masalah sing serius sing ngancuk kemajuan lan kesejahteraan negara iki. Senajan pemerintah wis nggawe sawetara langkah kanggo ngatasi korupsi, tantangan isih gede. Transparansi, penegak hukum sing tegas, lan partisipasi aktif masyarakat yaiku kunci kanggo ngatasi korupsi iki. Indonesia kudu terus nggarap korupsi kanggo masa depan sing luwih resik, adil, lan sejahtera. Mekanten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kelapatan kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.